Rawaleh ndedonga panglimbang 5 menit dina Ngatwagi tanggal 19 Oktober taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 12 ayat 1 tekan ayat 9. Jroning kegiatan Lexio Divina Komunitas sawijining peserta celathu mengkene. Jane nggo apa to sregep-sregep sembayang. Wong ning sawijining isi privasi kakandhakake menawa donga-donga dhewe iki ra nambahi kamulyan dalem Allah. Sajake peserta Lexio Divina iki ora paham bab makna donga jroning privasi. Wiwit waleh anggone sembayang utawa mbok menawa malah wis ora rumangsa nemokake mumpangate sembayang saengga dadi nglukruk. Mbok menawa panjenengan pandemen PLM ana kang ngrasakake kahanan kaya peserta Lexio Divina iki. Muga panglimbang dina iki bisa dadi paneguh. Kanthi pasemon bab mbok rondo kang ora waleh-waleh njaluk tulung sawijining hakim ala. Gusti Yesus ing waosan dina iki ngersakake para penderek dalem supaya ora waleh anggone padha sembayang. Sembayang iki dudu kagem kabutuhane Gusti Yesus utawa kabutuhane Allah yang Rama, ananging kanggo kabutuhan manungsa lan donya. Mbok rondo njaluk pitulungan Pak Hakim kanggo ngrampungake perkarane, ora kanggo ngepenakake hakime. Minangka Sang Maha Kuwasa, Gusti ora butuh apa-apa, nanging kanthi donga manungsa kupaya ngladi sikap andhap asor ing ngarsa dalem Gusti. Manungsa kang tanpa apa-apa lan dudu sapa-sapa, butuh apa-apa lan sapa-sapa kanggo nyempulurake uripe. Kuwi amung bisa kaijabahi dening Gusti Allah kang Maha Kuwasa, Maha Rumeksa. Mula donga-dongane manungsa satemene ya kanggo kabutuhane manungsa dhewe. Kepara satemene donga kang katindakake tanpa waleh lan sempulur banget piguna kanggo mikukuh iman kapitayan kanggo ngadepi owah gingsiring kahanan kadonyan kang ora tansah apik-apik wae. Gegayutan karo minggu misi kang katetepake dening pasaman suci dina iki. Donga sempulur tan ora waleh banget piguna kanggo nyengkuyung